Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lare-lare kelas kawan. Pripun niki kabare? Mugi sehat-sehat sedaya nggih. Dangu mboten panggihan kalian burikan. Nah, saiki awak dhewe wis mlebu semester ganep, semester loro. Ana mriki Burika arep njlentrehake babagan crita rakyat. Nah, apa to? Crita rakyat iku asal lan sumbere akeh-akehe diturunake lumantar tradisi lesan. Tegese crita iku diturunake saka embah-embah utawa eyang-eyange awak dhewe dhisik lumantar crita utawa cara lesan, diceritakake utawa didongengake. Nah, crita rakyat iku ana patang jenis, yaiku ana fabel, sing angka loro ana legenda, ingkang nomer 3 ana mite, sing angka 4 ana sage. Nah, saiki Burika arep njlentrehake babagan fabel. Apa to kuwi fabel? Digatekake ya lare-lare. Fabel yaiku crita rakyat kang paragane iku kewan, utawa crita kewan kang dienthok utawa digawe kaya menungsa. Fabel iku kalebu crita dongeng. Nah, cirine kuwi fabel kuwi crita sing tokohe kuwi kewan. Ini ana semut lan walang, crita semut lan walang. Lajeng ana kancil lan Pak Tani. Nah, sing angka kalih saiki babagan legenda. Apa to kuwi legenda? Legenda yaiku crita rakyat sing isine ngemot asal usul dumadine sawijining papan utawa panggonan lan sak piturute. Dadi cirine legenda kuwi crita rakyat sing critakake babagan asal usul dumadining papan panggonan. Ana Sangkuriang, crita legenda Sangkuriang. Banjur ana crita legenda dumadining Rawa Pening. Ana crita legenda Malin Kundang. Nah, iki asring banget. Mesti rale-rale wis reti ya babagan crita Malin Kundang. Angka 3 saiki mite. Nah, mite yaiku crita rakyat kang isine ngenani donyane bangsa makhluk halus. Nah, nek mite kuwi isine bangsa donyane makhluk halus. Tuladhane kuwi ana crita Ratu Laut Kidul, crita Dewi Lanjar lan sak panunggalane. Iki ana tuladhane mite yaiku Nyi Blorong. Ingkang kaping sekawan yaiku sage. Apa to kuwi sage? Sage yaiku crita rakyat
kang isine ngenani jiwa lan semangat kepahlawanan. Nek mite mau babagan makhluk halus, ananging yen sage kuwi crita rakyat kang isine ngenani jiwa lan semangat kepahlawanan. Tuladhane ana perang Diponegoro, perang gedhe sing kedadean ana ing bangsa Indonesia. Dongeng apa dene crita rakyat iku isine akeh kang ngemu pitutur luhur. Nah, dongeng lan crita rakyat kuwi akeh-akeh ngemu pitutur luhur. Nah, apa kuwi pitutur luhur? Pitutur luhur iku uga diarani nasihat supaya sapa wae gelem nglakoni tumindak becik lan nyingkiri tumindak ala. Nah, lare-lare pripun? Sampun to mangertosi apa to kuwi crita rakyat? Apa wae to jinise crita rakyat? Nah, crita rakyat mau ana sekawan, yaiku fabel, legenda, mite lan sage. Nah, tugase yaiku sing angka 1, wacanen crita rakyat ing buku paket basa Jawa kaca 2 dugi 2 halaman 40 tekan 41. Nah, banjur ringkesen isi cerita rakyat mau. Nah, judule cerita rakyat kuwi eneng Gendawor. Nah, ringkesen isine kanthi nggunakake basa krama. Banjur menawi sampun tugase dikirim ana WA-ne Burika, nggih. Mugi lare-lare sehat sedaya, tetep semangat anggone sinau nggih. Pepanggihan Ibu pungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.